Pak. Lah ya dilis. Dil. Tenang yo. Nah ya wis. Wis Yo sing Dil. ngantuk. Yo. Isi wis tok omah mau njupuk balon, njupuk gas. Duh. Tak ngono ae nyo. Ndak tak jupukno. Iya lah, sing son Pak Bajik kowe kok. Nduh. Jupukno piksal apa ora? Wis ya pinter. Jas. Lah Mbak Mur diajari mau Ayo, Mbak. Engko terusan kowe gak enek anunan, gak enek Kerjaan. kongkon kowe engko kok penak men. Ya kok opo Mbak. Wis penak enek sing tak kongkon kok. Dadi juga aku dhewe. Lah kan gantian kok. Dadi nek kene orang Buddha kan Mbak Mur bisa Ngenteni kuwi budal. Lah ya Allah sampai dinteni ngono kuwi. Ngenteni kok ngenteni cah-cah ae aku. Jane iki diajari enak lho, Mbak. Ya wis, sesuk. Aku gak iso gak apa-apa. Besok aku nyetir mobil ae mbek Wahyu. Jalukan langsung mobil ngono Mau aja ngombe apa-apa. Sik Pak, aku cek memikirkan. Wis Mbak Mur iku Mbak Mur di parkir Mbak Mur ae. Jajal kene kono lho. Parkirno. Kiri. Kene kono ae lho Mbak Mur. Nang Mbak jajal Mbak, Mbak. Ndang jajal diluk ono lho, Mbak. Udah masuk terus rono. Kok kene sing kowe sing dikongkon nganu wis. Wis. Ndang mari kira baca sik ya. Delok iki cuacane. Panas ter. Wis guys. Maksudnya piye? Wis ngelumpuk ning kene. Iya lah kok rundine mbek Pak gimana? Apa? Tanah mesti mbok doli. Omah. Omah apa tanah? Omah. Omah mbok doli lho apa payu kuwi. Lah piye dileno sapa? Wis karek kowe. Tau wis tuku dhewe apik. Las yo ndek wis tak kek rosokan. Diwala ya wis. Diwala wis tak tukokno. Hmm. Wis tak dandakno sapa sing njaluk Sapa? diluku. Kurang kaya sih. Bukei. Apa ya kira-kira tak wae. Mur yo mae lho. Apa yo sing tak kei. Yo mae iki. Tanah nek payu tak del. Mbok doli maksudnya nek umpamane aku cocok, nek ora cocok karo tanggalnya wis piye kan? Tak malah gawe anu kowe. Sengsara aku kowe. Tek sesorong nggo lemah wis ombu. Lah terus kono kuwi Lah ki ombu. kono kuwi terus gawe kopian terus aku pusing. Oh, musikan 24 jam. Iya kuwi anak ben nangis ae. Dah. Lah yo. Kok masih ora-ora. Kene sertifikate. Apa mbok genteni? Tak tukune ae lah. Aku ki ora game-game dadi anak iki. Apa mbok apa lah? Apa perawatan apa jane? Apa gigi apa ganti untu? Untuk apa tak ganti aku wis. Itu sing ngene kuwi apa talent kawat. Ben wayu ben ketok. Osok jare wong sugih kok gak menikmati sugih. Iya kudu kaya ngono, aja anak ae. Anak ki ora wayahe ya wis. Engko bari karo rambutku ape tak aku pengen maca ayu awakku ape tak kuruno. Aku jeceng-jecek tasku cilik, sandale jinjit tengah. Pit. Tas cilik iki sine apa ya? Isine cap jiki. Apa? Nomor. Cek kedara nomor. Iki bira tambah saen poro nomor. Metune nengkrang. Bar teko mak sewantap. Metune ki numpak motor lah anune motor kan nengkrang Motore temok kuwi. Ora ya kaya kowe ngene. Lampune dikakno. Alah! Nengkrang. Nemabang teko omah pok. Jancuk asu kowe ya. Oh, ana tuku gulet. Kene. Sertifikate. Ora to. Apa genteng anakmu kok. Maksudnya mbok dol tenan apa ora iki, Pak? Kok iki lilo apa ora ngedol iki maksud iki? Aku nek mbok tuku kowe ora rantuk bathi wegah moh. Tak dulu Lah piro? bathi kuwi kok mah dhisik. Mbok dol piro? Dembien iki tukune piro? 450. 450 lah, ngene dinar kae to. Iya. Iya to? Yo. Ayo tak ewangi jering no.
undat-undat ya. Ora maksudnya kan tak jlentrehno iya apa ora ngono lho. Hitungane iya apa ora. Kan kowe ngomongku lagak bathi, iki tak jlentrehno. Ayo ngono Mbak Mur yo. Omahe sak paro aku mak. Kuwi kan rompian loro sing rompia aku tak genteni. Nah, biasa. Tak nggone kandang. Yo. Sukane piro, Mas? Lah jere mak kan 5 juta. Kan kok tak sertifikat. Ora maksudnya iki lilo tenan apa ora mbok Tak idol iki? dol, aku tak ngopo, aku mau linawar kowe. Nyapa? Alah wong awar dulure tukaran kok, aku wis ndek keturunan kok. Lah apa? Anakku tak turuno kowe. Lah mbok buket di terus. Mbok buket di. Mbak Romo ada. Mbak Romo pinggir dalan anak buket pinggir dalan itu nyebrang-nyebrang tuh Pak kau. Kayak niki nae di desa merah ae. Sakene nggone kono ae. Apa nih? Tinggal di mana? Ora apa-apa nek tuku dari tuku gak masalah. Iya kan, akeh kok kono. Yo parong karek ndang kono. Kuwi piro tuku piro? 450. Kono bapak saya. Dan sibuk, Pak. Ayo kene, jono. Sertifikat sing iki. Jadi siduk. Ya wis. Kok adol-adol iki kok aku tangi turu kok delok. Anggit kuwi dol omah kan kok nek dadi lo omahe pandu. Omahe ayo piro? Dadi iki ketunggu 450 ya. Kendeni piro wani piro. Lho, kok nyenyak aku Yo kowe. mundak lah. Lho kok perlu kok tuku kuwi. Duit ngate. Aja angger ae. Kira damai sih. Masuk tak ter gak oleh lele. Iki kira apa? Mbok tuku ki lho. Loh, biar luas lagi supaya koleksi mobil gue tak kayak ini. Anggit tuku tak dol e. Engko mayah nek gelem lho. Sama guri. Yes kuwi tak tuku ngene mayah nyangan nisan. Wis omahku dadine ben blas rono engko dekostan tak kayak dalan di sebelah kono. Dadi dalan engko apa jenenge tak petno ngono kan. Kan dalan iki cilik kuwi, mobil Ria gak iso mlebu. Engko tak kayak dalan sak mobil ngono ibaratnya kok iki. Wis aku ngalalah kok tak kayak dalan sak mobil. Maksudnya mobil Ria ben iso mlebu omah. Ngono. Gelem ora? Lho, kowe tuku film piro? Tukuku 450 pek. 800 sampe kowe. Susah entane Pak. 800 kok penak men. 2 kali Kok lipat. koyo apa? Koyo Cina ndi kowe? Kowe iki lho. Ring iki lho. Terima telepon ae iki lho lek nomere. Alah, wong ngerine kok. Kondo-kondo. Ngerine malah ngerine mbok blante. Lah yo karepku yo. Wong nomere juga untuk unjuk anu. Ngono kan. Cikri cikri nek. Lan aku kri nek enak wong payu ya telepon kri. Aku wangi piro? Awani piro yo karek kowe nek ambek aku yo tetep rasa nyang-nyangan. 800. Ora sik temen ae to, Pak kok suwi men ndi. Dasar kowe kate kata Mas. Iya. Bingung sing ndi. Pak Anggi yo gemblong iki kon jebuk sertifikat kok sing ndi tanahe sing ndi ngono aku ki putar duit tenan iki. Kowe bogo apa lah? Kok bahasani men iki lho. Wong urip ra putar. Ah. Tadi engko foto Bin. Pas iki dilan wisan ae regane piro? Aku daripada mbok kowe tiba wong liya, Guys, aku malah susah ngono. Lha kowe wani piro dhisik? Iya, mak wani piro iki wani ngono kan. Ku iki masalah iki nek aku kepethuk wong liya terus aku ora cocok kuwi lho. Wah, aku mbek Rohimen meramu rumahku ora tak bukano lawang ae kok malah. Kok lagi Rohimen, totok-totok buka bel kok tak delok CCTV Rohimen wis turu. Ora tak buka. Sitok ndang ngono Mbak. Mbak Biji padahal wis dembah ora tau dolan. Wes lah ora. Ora tau dolan lho gawe sing gawene ning kene ku. Ngono kan. Dolan ya. Wis bapak digawe kira iya le Bin. Pak iki kan ndane urip Ber toh. Kok digoleki bareng kok. Luwase dibutuhno Pak kuwi. Yo ki lho. Maca rapate anu iki jenenge arep kok renek Mas iki. Yo ki lho. Sunarti ki lho. Ya wis kok Lu masih tukane patang. Loh, ki wis atas nama Lina. Oh, aku kerjane Lina, wis gak duwe hak kowe. Lina urung 17 urung manen. Terus Lina iki. Wis ki yo wis kowe lah ora apa-apa Lina yo karek tanda tangan tak beli dari kowe.
Ora Rina pancene tak tukok Mbak Romo. kok. Iya iki piro? Maksudnya piro Pak? Betul piro Pak? Pak sing Mbak Romo ki jenenge sapa? Rina. Tak jenenge kowe aku. Lah, Lah iki piro? Maksudnya piro ngono? 800. Maksudnya ke 450 kok 800 berarti Pak Akemen. Lah Mbak Romo delok tau. Lho njek ben tak ewangi to, Mbak. Kok iso? Ya bener 800 kuwi bayar aku 400. Wis gak apa-apa. 150. Lemah. Pinggir dalan kok 150 tak dono tak tukokno permisa, ijek tuh hadiah foto. Wah, Oh, hadiah. Ono 150. lho lemah nek 150 iki Pak bocah iki windur apa pi? Saiki nek nyanyi-nyanyi gaprel kok rondo turu emper. Lah kowe dhewe kowe nyek mobil dhewe bojang piro? Rego 670 bojang piro? 400. Lho, ya lah 300 kowe ngomong. 300 nak oleh tuku lah. Lah iya iki. Lah kan mesi. Wes sang saya suwe sang saya bobrok. Lah lemah. Beda suwe omah lemah sang suwe tanah larang. Ora eneng ceritane lemah marah murah. Wah, kula sekolah nang ndi lah kowe sekolah kowe wis ngawe wis kondang ngalong kok. Iya. Wah, Wes iki paman tak. mulane mengumpulkan tanah sebanyak-banyaknya. Ngene iki kapung enak wong buta larang. Ya wis iki. Alhamdulillah. 800 pin, hampir 800 wis kok. 156. Tapi nek ngenyangi kok rondo turu emper. Lah- Minyak lemah Cina wae. Medidoni kok lah. Lemah Cina nek ngenyangi kok rondo turu emper. Nek omahe Piro? 800. 100 seneh. Piro Pak? 150 boleh nang. Oh, kalau pakai 150. Hebat modale runtuk. Mau ambek anak kok aku modal. Iki piye ya? Aku ajak rampre, Mbok. Lah anak kene Lah anake apa kowe kok tuku ambil minyak ya mah lah kok. Yo tuku Kok mas. adike coke adik cek loro. Adri cek loro engko ngene lho ya. Tak kandhani Piye? to. Ngene lho. Engko sok ben. Kan iki wis mamane gambek dol iki. Aku wis bukae kono. Wis, ya toh. Terus Lina di sampingku. Mah, Wis. gak tak Ora ganti. apane kene wis. Mah, aku mah Lina ado mbek cedak mbek kowe. Mbak Romo. Mosok aku pegeger mbek adikku, Mbok. Alah, keturunane wis eneng. Loh, aku bakalan memutus keturunan untuk tidak akur dengan saudara. Wong kuwi wis 7 turunan kok. Kok tujuh? Sapa sing ngutuk? Kok pitung turunan kok dikutuk ae? Mau iso. Arek kowe Tapi keturunane Eda, Ibu Yuni, Piye? kae delok ambek Bu Dewi malah pet. Loh, rukun. Malah apik. Lah aku melok keturunan kono. Keturunan Lina. kono? Iya. lah aku mir-mir kok keturunan kene. Keturunane wong ruwet. Ora. Dewe. Ambek dulur diakur. Samping rakur, lor rakur. Ayo. Aku remuki. Oh gini lho, aku melok keturunan Ibu Yuni. Lho, Bu Yuni lho sapi-api. Iya ora, tempek plek. Lho, kuwi malah ibaratnya gendeng kuwi ya. Gendeng itu dadi siji. Apik ngono. Ya iya, kan aku memutus untuk keakurane kaya ono keluargane Bu Yuni, Endai. Wis. Ya api-api iki lho. Aku ki mir-mir ben moh gak sah. Pokoke Lina Mbak Romo. Wong nom tak matane APPC lek Mbak Romo. Wis Wong aja. nom kendaraan ra karuan yo carane. Kamu jarene ngene. Hati-hati. Kurung-kurung iki di Bahtro iki apa dianu? Pedidol. Sing ndi? Sing ora ana omahe kuwi pesane sing omahe kuwi. Iki ora ana omahe iki lah. Ya kuwi penting Lina tukono-kono ae, tuku didol pira kuwi. Perkiraan. Ya nek pamane kuwi didol dadi tuku. Aku semua maratan iki. Wis, Iya. omahku bisa tok. Aku ki ngene lho, Mbok. Kuwi sampeyan maratan beri kuwi sampeyan ki tak gawe pabrik mie. Kita tel pabrik mie jeneng Usong, kok Usong ngono kae. Kita gawe pabrik mie, terus aku pindah kene ngarep kene pinggir dalan. Keriting. Mau pinggir dalan. Iso. Wis anggar 800 ya wis gak sida wong liya wis gak usah. Pamit iki kok nek pemirsa ki aku wis iso tak odet ngono. 300 wis. Urung balik bondo jare pan. Ambek lah aku ndek penyurun. Urun aku yo urun nek opo. Ayo hitung-hitungan. Lah iya, kok iso? Piye, Pak? Pak iki asino lah, Mbok. Pak iki nambah aku ki lomo, ora kok kowe cetil. Lah aku keturunan Pak ini kok, Pak ini Pak Ijah lho warisan Pakku cek ape di Pak.
Sing paine iki sing ngomong dhewe iki Ya, dinurtin kae ya. Sumatera petipek warisane pakku. Lah aku yo nyurun paine. Iki omong. Soben nek pamane tibu anak gede tak undo molo. Kowe kan lho, sok ben iki yo. Lho, kita kamar iku kowe. Ipake ku iki. Geger. Pada sak kamar kok geger tukaran, makane iki nggo kamar cilik-cilik kan sing nggo pake. Keturunane. Kene. Iku Mbah Kasbi karo Mbah Munasih. Lho, Mbak kan. Biasane keturunane. Iki apa jenenge kamaran cilik ngono. Omah dhewe nek iso malah. Iku keturunan iso. Aku tak golekno kok keturunan. Sing kukur kok dikis iki delok masak ret yo rupo. Aku jawab. Berapa? 300 yo. Bar 150 mundak nih 300 sih wis akeh lho, Pak. Aku rugi akeh iki saniki. Iki guru wong tuaku butuh lho. Sekarang kono nek padha setujune ya wis Ora. tinggi sing nggone anak. Nah, Lah Pak lho, contoh iki nih lho. Iki keturunan apa lomba pancet Ya aku marai keturunanku paling jagalan di paini kok warisane Pakku ape dijaluk kok. iki 300 wis dilune piro? Mah nek 800 ya wis kok. Masuk gak golek bati lho, Pin. Ya Allah, pemirsa iki lho, tanah pinggir ratan, nek Dimas gak gelem silakan. Iki lho, wis nyoto-nyoto tanahku iki gak tanah sapa-sapa. Tapi mah aku tenan. Ape tak dol tenan. Tapi nek bodol aku tanggane ora cocok, mah aku. ya tetep menang sing tuku. Persetujuanku iki. Kak, pemirsa, bagi kalian semuanya yang ingin membeli tanah Nyalik Dames dibuka 800 dapat foto. Arifin ngenyangi 300 koyo rondo turu emper. Oh Ya. lemah pinggir ratan kok 300. Yo langsung diduwi wong. Iki keturunan sapa? Wong loro. Lah, Sitoke dadi nek aku kowe ngomong aku mau apa? Rondo turu emper dekmu ngomong apa? ngenyang rondo Ngenyangi. turu emper. Lah, kowe koyo keturunan sapa? Nyalik Dames. Lah yo kowe gane nek kenyang yo koyo ngono kok malah aku kenyang koyo ngono kok. Malah tanah ki sangsaya suwe sangsaya mahal. Nek resi sangsaya suwe sangsaya murah. Mergo Wis, tak kira. bobrok. Dadi geki piro iki? Wah, wis 700 medun. Piro, Pak? 100 wis berarti 50 kowe. Lah kono tuku ra gelem mundhaki nek kandhane nek anyang. Oh, alah wis wis ora mudah iki lho. Mulai kok 150 sampai 500 wis piro buat duit 350 lho aku dienggo mbokku wis saiki. 50. Iya, terus 50 tambah 150 wis 500 kuwi berarti 50 lho. Dodol mah kok parah rugi lho kok. Kok rugi ya, Pak? Wis berarti 50 contoh-contoh berarti 50 lho, Mbok. Engko omahku ki kira-kira tak dol dhisik ngono lho. Ambek iki nek omandang tak dol ngono kan kok Wis. tanahe nah yo. Ya wis aku omahku paling sampe yo tak buak padha wae lem apa jenenge omahe kuwi. Wis omahe gratis kuwe. Aku tanah tok terus penting berarti bowong sampean aku nek gak cocok ambek tanggane kuwi lho. Aku malah digawe kopinan malah aku butrek kan aku ora iso turu. Yo karek sing tuku lah. Kok lah yo karek sing tuku makane kita Pane larang yo tak wehna apa digo kopinan apa diskoti. Lah kowe turun tek tuku kaya ngenyang kok rondo turu emper iki. Iki wis 500 iki lho kok cek rondo turu emper ae Pak 500 Pak berarti 50 lho Pak 50 juta. Wis deal. Dil. Deal. Ini nganggo anak. Sampeyan anak kita wae ngono sapa ke anak sing ngopeni. Nggih. Kok masalah ngono? Ya piye? Ya kewajibane anak kok nek nganggo ngopeni anak nek bondo tetep bondo. Wong aku ki wis diwarai Mbah Paini kok. Itu kali wong Nek meskin. bondo tetep bondo. Itu Ngono lho wong Pak. meskin. Nek masalah loro kewajibane anak, nek bondo tetep tak ukril. Lho, wajib pernah kowe ndek kaya ora tak openi ndara Apa? take down. Tekton bahasane kok ya wis. Ayo iki apa jenenge? 500 deal trial ora? Lilo. Pam. Aku esuk aku. Lilo, Pak. Wis lila iki. Tukune 450. Berarti saya ketemuan. Deal tenan iki. Berarti saya aduh ya Allah, pin aku cek. Boy, ke 50 Aku sik iki ngenteni pemirsa pin. Ora ngene lho. Kok pemirsa malah anu, iki 50 juta. Pribadi wis nek ndunggu tuku motor NMAX Turbo. Aku ora kudu tuku wesi. Aku ki moh kaya hidup ngono ki. Urip kok di kayak duwe wong. Wis, kok acting. Wis, Moh. acting ku wis tuku 50 ora apa-apa. Iku malah tak wena nardu nak tak kilo. Oh. Wis deal tenan iki. Mbok pakmu lho. Mas deal. Berapa ratus mau? Berapa 50 mau? Saya 500. Loh, Pak saiki pinter, Pak. Iki deal borong ki wis, ayo wis. Mbok pakmu lah aku ki. Pak. Lah ya deal wis. Deal. Deal. Tenang yo. Nah ya wis. Wis yo. Wis nganggo Deal. anak.
Yo. Masuk di masak. Lah ayo wis dil pas paro iki karek ora separo. Aku rada gak ikhlas. Mbak. Dosa lho kowe lho. Pak, Kepala keluarga. Iki lho kok mutusi ae, iki sing tuku sapa kok. Wis tuku aku deh. Dari pemirsa itu kan tuku pemirsa. Ayo. Dit. Ayo. Rapopo. Itulah seperti aku dil. Wis ayo Mel dil. Tahu TV. Wis.